ning mendung. Laksana wulan kang ketutup dening mendung surem cahyane. Mungkin ning batine Nyai Sari tanda tanya, apa kang dadi unsur penyebab? Bener. Padahal sesembahan Gusti Syekh Syarif Hidayatullah suwijining manusia lauhil mahfud. Artinya manusia lauhil mahfud iku manusia kang waskita weruh ning sedurunge dumadi. Iya. Tapi sing aran manusia ya tetep manusia, ora lepas duwe kekurangan. Bener pisan Pangeran Pati. Apakah den maksud nalika kula mau ngomong Cirebon ing waktu saiki laksana Badra Erawa panjenengan boten mireng ta Nyai? Boten apa niku? Mane wong seduran tegening warase ora tegen aya deno sareng dina pun dina sing 925 mas kowe gede sing kode Punten Nggih. ngomong-ngomong hari putrane sampean kuning endi? Oh, Kajong Suta. Sing mau ngobrol Iya. celingak-celinguk umahku cuman ana wong loro wae. Nggih. Hari anake sampean sing bagus rupawan, sing gantenge persis kaya bujange. Aduh, megar ku kupinge wa tampale. Olok panjenenganmu. Aja olok-olok ningan. Kula ku kenyataan. Pangeran Pati. Lamun sampean takon keturunan isune ku Raden Suta. Jareng basane sayang 1000 sayang. Najana sampean kangen rindu pengen ketemu karo Kajong Suta. Sultan aku lakan ning omah Pangeran Pati. Lagi mendi? Lagi ngater bapane Meng penganjang. penganjang mah ngalor. Iya. Jadi Den Suta sementara kin lakan ing desa Pekandangan. Lakaning panggonan. Lagi karo bapane Lagi ngater ai jebo kangrum dolan ning penganjang. penganjang. sumur ginentung telaganing awang-awang ugane kang karyang mandanapa sing lakoni ibu tuan rumah mime pito mama pito sing mirengat Dudu kaya konon Pangeran Pati. Bisane sampean takon Raden Suta. Apa sekirane ana perlu konon karo Kajong Suta kok? Nyai, Loh. gua tambal banget ana perlu nih. Oh, ana perlu Perlu Jewa. karo Den Suta. Apa kudu disusuli konon Sutane? Gua dingin persoalannya iki terangna beli. Lebih bagus sama terang-terangan kan. Konon ya, Iya. supaya Nyai Sarine watambale aja penasaran. Aja gawe keder ke Pangeran Pati. Masalah apa sih menimpa di kota Cirebon? Iya. Bisane sampai jaluk tulung utawa tekaning desa Pekandangan kang ana ing wilayah Dermayu. Jujur kula kurasa keder. Kok sampai berkaitan kelawan Kajong Suta? Apa sih masalahnya kok? Ya. Aduh, hari sebenernya mah bisa nih kita karo bebaturan tekaning Pekandangan arep daluk tulung ning sampean tujuan mangulati sote Suta soten Sutaku kongkon nambani kongkon ngobati Aduh, Kongkon nambani Jewa. Aduh. Witanes pinggir sekara kaya deno
ngaos kece dewe sareng Wahyu mamae pito Siriwangan si mabaca diri katsang dawet agung yen waos sulma malelempangan kembang bayang panggane wong larang ning jabak katone ayah ning jerone tambancar kembang sore sulawe bae tuku rumasa wong ora duwe yen kakang jujur Pangeran Pati omongane sampeyan ki gawe kedrek lawan Nyai Sari sing dimaksud suta kongkon nambani yong suta kudu dudukun dudu dokter arepun nambani apa ya Wak kedrek ini kula mah coba gak terus terangaken secara gamblang karo Nyai Sari duh aduh Punten Sari. ya Mimi pito mame pito serangai denok ponda den enok mas ekoe gede Nyai Sari aja heran lan aja aneh. Sing aran Raden Suta nalika semana ketemu ning Kamulyan atau Kejayan. Peristiwa gedong Silaradenok Suta bisa ngatasi. ya Peristiwa kedokan bunder Suta bisa ngatasi. bener Kenapa sekian kula-kulaan diutus Gusti Sinuhun Bapak Nurman Ibu Sulastri salon tuan rumah dikengken nyusuli Raden Suta ya orang nanalian Cirebon lagi kena musibah. musibah apa cang terangakan Sekar kedaton maksudnya Angrum Sari iya priwen Angrum Sari ini lagi sakit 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 Masya Allah sakit jewa Sari lagi Angrum sakit. Sari lagi sakit Usi mang suka-suka priwe. iya ya Wak Siriwanti bagja diri bagja Ari wong nenamba ibarat wong nyerawat bener ninggang kena ninggang beli kena iya kaya sing uwis Raden Suta selalu kena selalu jaya bok menawa oli tambah termasuk coba-coba Parane jajal. jajal ya Wak Dambokatan tani Cirebon kan akeh. Ih. Akeh tabib akeh dukun.
wis tunduk tekaning waktu wis ninggang tekaning mangsa Ya wis, pokok tujuannya sampean memang kayak konon. Ya ari kula mah ya pujare sampean atawa Kacung Suta. Cuman ya mekonon Kacung Suta lelakaning umah. Priwe kunu? Priwen. Nyi. Sang. Mbak, Ya. lamun kita wong cilik diperintah atasan Iya. balik cempole. Cempole ku ngerti beli. Apa kudu Orang cempole? gak wasil. Oh Empolekku. iya, Dalang zaman pengen mah cempole. cempole. Balik orang gawa hasil, catet. Dianggapnya kita iki ora bisa menggawe. Oh iya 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 iya. Dadi priwen bu priwen kula ku jaluk tulung ning Nyai Sari. Jekonon yen Suta karo bapane lagi penganjang. Priben lamun kula ki njaluk bantuane. Ayo meng penganjang kira-kira sampai ketemu karo anaknya sampean. Oh maksudnya disusul konon. Disusul. Iya, priwe bawa tambal jar sampean. Ya terserah sampean kumanyai. Sampeannya siap beli mang penganjange. Hari kula masih apa? Terangan di baika. Lah kabli siapa? Iya. Arikin kan sejati ini, sejatilan setia laka-laka. Nyi, Iya, priwe. pripun lamun seniki pisan Nyai. Oh ya beli keberatan. Onon, pinangeran tani. Demi kanggo kesembuhan lan kesehatannya Putri Keraton Sepon ya, Pak. Manggap mendi dalane nuju ning penganjang Nyai. Supaya gelis, parek dalane enaknya bentang mamba mana Pak. Onon ya Nyai. Mangga kula Mangga, ning gurih. kula neng ngulu ning arep Mangga ya. mangga Nyai. Mangga, ayo wan tambal yuk. Para pinangeran, ayo aja kesuwen Nyai Sari wis mangkat ninggalaken panggonan kita kincangi nuju meng desa penganjang. Ayo, Ayo, mangkat. Kang, mangga Kang. Ayo. tong geret tong geret tong geret tong geret tong geret tong geret siri siri wanci bagja diri ketulis magang ketulis kegawan janji eling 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 mangkang mangkang eling ngasih eling amah mumpung ning dunya tong geret tong geret tong geret tong geret tong geret tong geret eman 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 wong seduluran tekening ora surat tekening larane ora tega aya deno Bapak Nurmani Bu Sulastri Mama Epito Mama Epito Masya Allah
Aryen wis ndelengaken Gusti Ayu pasembahan. Uripe enak ora kurang sandang lawan pangan. Lawas jalin rumah tangga karo Gusti Sinuhun ananing Calubanaga. Siriwan Cibaksa diri Lawas zamaning jalin hubungan rumah tangga sekian nembe dikaruniai calon bayi sing masih dikandung ning Nok Ayu Pesambangan. Maipen Dalam mamepit to mimipit to ayo deno memang bener apa sing diucapaken Maipen mau. Alhamdulillah sapa wonge sing blirasakaken seneng kelawan bunga duweni suami duweni senandingan sing eman sayang bertanggung jawab apa maning sekian ditambah kebahagiaane sapanan dura pasti ngunduh kebahagiaane Dewi Ayu Pesambangan dikaruniai keturunan dipai amanah kepercayaan ning Gusti Kang Maha Suci sing sedelat maning jabang bayi bakalan babar ning alam dunya rasane wis ora sabar Maipen. tentunya rasa seneng bunga sampeyan Nok Ayu Dewi. Nggih. esuk nakir srenakir sing ditakir kodong pasar Apa maning Gusti Ayu Pesambangan wis lawas jamane ndambaken seorang putra uga Gusti Sinuhun pada wiwit rumah tangga karo Nok Ayu Pesambangan pengen rumah tangga kang bahagia duweni keturunan kang soleh lan soleha sekian wis diijabah wong becik pasti ketitik wong anak pasti kepara tentunya Maipen uga ngerasakan seneng lan bunga ngaula ananing keraton dalam Cirebon meluning Nok Ayu Pesambangan uga Gusti Sinuhun kauripane sejen karo bengin mimit tuan rumah mama tuan rumah aye denok Mas Eko Mama Elia tapi ana seneng kurang bunga Maipen kuno kayu Priwen Maipen? sing dadi senenge Gusti Ayu Dewi Pesambangan sekian bakale duweni putra tapi ning beli senenge iwal kejaba mikiri Nok Ayu Angrum Sari. Oh Maipen sing dadi pikiran awan kelawan bengine lamun ta Pesambangan ki kudu jujur terbuka karo Maipen senajana sekar kedaton Angrum Sari Nggih. dudu asli trah keturunan isun
Tapi wis tak anggap anak dewek, wis tak anggap buah hati isun dewek Maipen. Maipen uga pada nok ayu deui pesambangan. Wiwit cilik angrum sari. Wis dimongmong diitik sengawit cilik sampai sekening usia dewasa. Bocah kaya dudu bawane dewek. Bocah tingkah lakune kaya dudu mawae dewek. Nganti kaya wong ora sadar. Didelengaken yen awan tetembangan, bengi tetangisan, gawe batin greges ning Maipen. Tapi ya apalah daya nok ayu pasembangan. Nggih Maipen. Kula uga banget turut ngerasakan prihatin karo apa sing lagi terjadi ning nok ayu angrum sari. Semoga gage gelis oli tambah ya Maipen ya. Tapi ya wis lah nok. Ajangan tidak dibeban pikirane Gusti ayu pesambangan. Sebab sekian sampean lagi done kandungan, lamun jeh pikirane ora karuan bakal pengaruh karo si jabang ning jero kandungan. Sekian mah daripada pikiran pusing, mikirin nok ayu angrum sari. Sekian mah bari hiburan diri, sesenengan, ambiran pikirannya tenang, nok ayu dewi pesambangan. Nggih Maipen. Sembari nunggu kaya dene Raka Mas Kanjeng Sinuhun bebarengan geglendengan Maipene bareng ning kene ya. Nggih nok ayu. Sembari ngormati sing lagi panteng ning bengi kien. Sarang Wiramandala official. Anak omae Zea sing duwe pecel lele tikungan kawolu. Sareng Kang Sigit sing duwe Korea. Mimi Haji Carini sing duwe nok cinse. Monggo Maipen. Nok ayu mawon. Ya sing lagi panteng kancaisme sedantene. Ajak lalen Kang Mimi Haji Carini nok cinse, Mama Haji Udi Wong Tani, uga anak lanange Mimi Haji Carini, Ayang Kikuk, sareng Mas Atoe Keding, mangga nok ayu. Anak jaluk ping pitu. Jaluk ping pitu. Ya. Ajak lalen kangge nok opi. Tutup dengan Eling dening priweje Maipen. digawa hiburan. Pikirannya sada tenang senajana dilipur